Nah, ono meneh, ya, aku ki open-open. Awe jaman biyek kuwi jebul lagu-lagu Indonesia ki songko solawat. Awe Ida Laila ki lho sok momo. Ida Laila ki kan kayak nyanyi. Apa to ge? Solatu ah ngene. Insaplah wahai jika lu kuwi kan lagu solawat toh. Solatullah kitab Allah ala Taha Rasulillah. Nah kuwi kok ki ngulon sithik. Ngulon sithik kuwi nok gone Surabaya Tuban. Kuwi aku ngaji nok desa ngendi ngono. Cah cilik-cilik itu kan Jawa Timur kan rancak gitu ya. Allahumma sholli wa sallim ala terus sayyidina Hamadi adada ma bi ilmillah terus jebul kos plus ki asline kono. Kos plus ki lahire nak kono. Lah terus urban nak Jakarta kata-kata selawat diganti. Bukan lautan hanya kolam susu. Kail dan jala cukup menghidupimu. Terus tiada badai, tiada topan. Ikan dan udang menghampiri. Wis ngerti aku tok. Asale sepele, nok pondok mung kedisian iki. Piye? Ana meneh aku ngebis saka Surabaya ngamen ya. Pintu surga di mana engkau ngono ki aku layah-layah kupingku ya ora kuwi. Ya toiba, ya toiba. Ana meneh sing padha Bang Toyib. Bang Toyib, kenapa anakmu panggil-panggil namamu? Lu kisah Toyiba. Cak Nun tahu dari Dugusti Mugi Paringo ing margi kaleresan. DM ya kan senengane nyentaki wong sing nyolong-nyolong lagu ngono mau kan. Lah Cak Nun tak uneni nok sisae. Lho Cak aja moyoki lho. Duh Gusti iki mau ya copy paste lho. Copy paste ndi wong kuwi karangane Novi Budianto. Lu wong puji aku awet cilik kuwi kok Cak. Jajal unekno. Ngono. Duh Gusti mugi paringa ing margi kaleresan. Ramadan muka ja'ana wa bijahi Ramadan. Cak Nun terus, iya. Iya. Terus Cak Nun klep, cep. Setelah tahu mau yoi lagu-lagu. Tak stop gue. Soalnya dia nyanyi gini kok. Jangan bersedih, duhai kekasih. Jangan berduka, wahai saudara. Mentari terbit, cahaya memandar. Bulan menampak, pantulan bersinar. Menuk yuk. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika la. Kalaka labbaik. Akim gitu. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera ilah hidup ini. Sama enggak? Sama. Wi aku sing ngerteni. Nganti mahir zen ki apa tau sapa? Nggone dhewe apa piye? Kampung-kampung kok ngarang lagu kok. Insyaallah. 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 Terus
jalan. Nok kene kan ya batrotin. Ya batroti min hazakul laka mali. Maza yu am biruan ula kama qali. Ganti lagu-lagu sing ana kuwi engko mek dari transenden dari material mek tak unggahke kabeh kuwi ora sia-sia itu wong oi we ngono kok tak ngonoke kok orang pinggiran. Oh ayo terus la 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 la. Oh ayo ngono ki kok iso digoleki padanan nok kene ya rabbi sholli ala Muhammad ya rabbi sholli ya rabbi sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim. Lah aku kok nak takok Iwan, iki dhisik selawate apa dhisik kowe ngono kok? Padha karo aku takok Ahmad Dhani. Lho lagumu ki anu cak. Copy paste lho. Kok ndi? Ya selawat. Sing ndi? Laskar Cinta. Mosok? Lho sing aransemen sapa? Ya arek-arek kuwi ngono. Laskar Cinta. Terus piye? Tebarkanlah benih-benih cinta. Terus musnahkanlah virus-virus, virus yang bisa rusakkan jiwa. Ngono ki tak dudohi deke. Wal Badawi bi Rasulillahi wal Badawi wa rijali min bani Alawi salatu manhajin Nabawi bi Rasulillahi wal Badawi. Modar pura kene. Kuwi kok meh tak teliti Mozart, Beethoven, musik-musik luar negeri tak cek. Gek-gek engko niru iki kabeh. Indonesia tuh gudang peradaban kok. Mula nek kowe sembayang kiblate ya ana Ka'bah, ning donya kepengin pinter pengolahan hidup secara peradaban, datanglah terbang ke Indonesia. Kau akan tahu pernik peradaban yang tak terkira. Ngono. Indonesia,